wong ayu dadi laku godho ati ritet siang dalu kinorban jiwa raga ngundang rasa tumetes ing kalbu lir nguyai segara datan bisa luluke atimu tresnaku bakal kinawa mati
biasae Dik Mang disangoni kuwi tok, Mbak. Oh ngono. Duweke didelikno sesuk Daud, nek entek malah ora sida Daud. Oh ngono, berarti mau siji tok Mang. Ya wis. Engko ketoke ijene saidik ketoke. Kok kena ya? Kok kena dagelan. Sisane nggo tuku rok. Rok apa? Rok sing enek. Sing enek pliweke. Nah. Sing mliwek sini. Mliek. Piye? Mliyak gitu. So, Mang lho pake belekan. belian iki lho tak. Mluwek. RW Mluwek. Iya bener. Nek Iya. ning kene iki ya nek kudu tak mluwek gitu. Ono lho. Mbek Om Es kae. Yuk lor kono angkro. Kae mluwek yo. Ya ya kuwi anu RW kuwi. Iya. So mluwek nek kene iki lho. Iya kaya pas nganggo mluwek to. Kok ketika ineh Mas. Iya, matur suwun tenang. Heeh, kok wayahe nek pas wayah dagelan metu. Oh, apa nek dagelan barang. Kene dagelan. Keneng. Borongan sakmono kae. Borong sakmono kae nek dagelan iki. 10 juta kene 10 tahun tuh meledos kono. jare Om Es emang 10 Enggak juta. rong dino rong bengi kok. Tanggapane kok. Silakan. Oh, gitu. saksone sak. Saksone kok. Melok tampil kok. Matur suwun nuwun. Pak RW doyok matur suwun nggih. Heeh. Iki piye Pak Kanit? Ayo Pak Kanit satu lagu njajal Pak Kanit. Ayo.